Unda amuh ditutui rai. Lah ketinggalan mode. Ba ako marede-rede mode itu bajalan. Saiki wis rasane ndi-endi. Wis nek saiki wis nek ora nek perlu-perlu banget wis ora usah metu-metu, wis nang omah ae. Saiki pemerintah barang wis ngongkon dhewe soal dicincing apa jenenge pokoke ade wis ora oleh metu nang omah. Kuwi apa, Mak? Bahasa Inggris ora bakal mudeng utek-utekmu wong teko. Social distancing, Mak. Wis sembuh diomongi wong tuwek kaya ora-ora dhewe. Ya sak cature ndi ngene, Mak. Mbok apa-apa iki golek dhewe, ora mak. Ora karo wong ewah opo piye? Nggih. Kilo jatore. Mesti bingung. Kak, nah, bingung yo. Kowe iki lho, nyapa? Main catur. Lah men catur kok dhewe lho. Ya yang paling sulit ini mengalahkan diri sendiri yo. Wis gede. Bahaya iki, bahaya. Balik gede. Kan ganggu terus iki. Wis to balik. Aku arep cerita iki. Aduh. Kono lho. Piye. Ngene lho. Negeri nek dhewe saiki malih genting iki. Penting piye ta? Jadi ngene lho. Wabah virus iki saiki wis menggerogoti Indonesia. Masa iya ta? Iki mergo apa ya iso koyo ngene iki? Aku yo bingung. Embo, paling rasaku Tuhan wis mulai bosan delok tingkayak dhewe sing selalu salah dan salah. Banggane karo dosa-dosa. Apa alam ya sing mulai bosan ndelok tingkahnya dhewe. Paling yo iya, jajal dhewe kok suket sing obah-obah yuk. Yuk. Anak lat. Anak tapi ra obah. Ndi? Iki lho. Oh, sebulan ae ben obah. Engko ditekoni. Apa iya ya? Bisa ya? Takane Ket suket. Nyapa to donyane saiki kok kaya ngene? Gak jawab lek. paling ngiri paling. Apa nih? Suarane. Jajal, tak tekan ana. Sebulan ya. Ket suket nyapa kok donyane malah kaya ngene? Apa jere? Nek suarane. Apa harus nggo handset iki? Duh, kok menungso yo.
Oh, tapi dingin kok menungso ya ora dijawab, Pak. Kuwi kocrok suket takoni ra iso kojah kok yo.